Ya, arepe tak suwun anak wadon ya kuwi genduk. Iki sing mepet kedebok iki. Lintang Kairo. Nggih. Ya karo jumeneng no, aku pengen ngrungokke bawamu ki. Saman biyen nate tak jak pentas ning Bujo ya. Nggih, dereng nate to. Sik cilik ya. Oh, tasih ali. Coba gawe mix sing penak, mikir sing penak dipilih sing suarane iki cemengkling ngono, ya. Nggih, cek sampun. Heeh, ya wis Nggih, memang. wilujeng dalu Rama. Wilujeng dalu nok, piye kabarmu sehat ya, Cah? Alhamdulillah sehat Rama. Iya. Panjenengan dos pundi? Aku ki ora mesti kok aku. Sehat ki nonton karo situasi karo kondisi ini. Dadi Dos pundi? sok sehat sok ora. Oh. Lah kok saged ngoten? Ya kowe ora mesti kowe ora ngerti sing tak pikir ki ora ngerti wong. Kowe iki sik bayi kok dadi ki. Nah aku ngomong aku ki sehatku mergo kanan kowe iki urung iso mikir ngono. Oh, Coba karo jumeneng ya. Nggih. Ya kaya ngapa? Ya sugeng dalu karo para penonton ta. Nggih, saderengipun sugeng dalu para warga masyarakat Mbujel Kediri lan khususipun kagem Bapak Perangkat Desa lan Bapak sinten wau Rama? Pak Sujoko. Nggih, Bapak Sujoko. Sujoko Adi. Ah, Sujoko Adi Purwanto. Nggih, wilujeng dalu Bapak. Ingkang pundi to? Lho, piyayi sing gedhe wah kowe ora ngerti aku. Dereng kepanggih lho wau. Iya, mengko sesuk sungkem karo panjenengane ya. Oh, ingkang agem baju putih menika. Heeh. Nggih, sugeng dalu Rama. Nggih. Kuwi sampean kudu mbopo karo panjenengane lho. Dos pundi? Dadi Pak Joko kuwi wis nenarke pirang-pirang paranggana, pamane genduk Niken Sailindri. Nggih. Kene Ajijah barangnya dikondang karo Pak Joko. Wanik barangnya kondangi mergo Pak Joko. Dadi sampean tak suwun iki ngaturke wujude bawa sik ya. Nggih, saderengipun kula pengen ndongaaken warga masyarakat Mbujel. Oh, didongake kena iya to. Nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan kawilujengan. Amin nggih, Bu. Bagas kuwarasan, kathah rezekinipun lan barokah sedayanipun tambah jaya. Amin ya rabbal alamin. Ya. Nggih, Rama. Ngene lho. Sindene awal ngene iki. Aku ki Awal Ajijah biyen pripun? yo ngene iki Ajijah biyen iki. Bareng saiki malah bubrah. Bubrah Mergo dos pundi to, Rama? demen karo kami tuwa. Ya bawana sing kepenak sing iso nganyut-anyut iso narik kawigaten ya Cahayu. Nggih. Kaya napa diaturke bawane? Napa niki? Bawamu sing biasa kulino sing sampean remen apa? Tapi niki wau wonten pamundutan, Rama. Apa? Pamundutane surat niki wau lho, wau diparingi kula saking Mas Gavin wau. Niki lho Rama. Tegese lagune iki lagu kasar apa halus? Niki, Dek Lintang request. Nemu Lintang. Terus nemen Lintang dan Nandasari. Ninggal katresnan Porborini dan Lintang. Bojomu tak silie Nanda. Kowe sing njaluk kuwi sapa? Niki, Ora usah kok turuti kok nanggap dhewe. salam buat penonton Kelurahan Bujel dan Bapak Joko. Semangat berjuang 78 tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Dari Febri Posari saking Mas Febri. Oh, saka Mas Febri. Nggih. Ya engko gampang diaturke. Lagu nemu ki saiki ya urung penak to. Engko. Ndados pundi? Saiki bawa sing Oh, bawa halus. rumiyin. Dadi urut-urutan ki penting. Aja grudak-gruduk. Bawa napa niki Rama? Bawa kowe upama bawa ngono tak pilih sing kulino bawa apa? Aku seneng aku pelok Cahayu. Oh. Nggih. Upama bawa sesideman kowe piye Slendro? Nggih, mboten napa-napa. Ya. Kaya ngapa bawa Slendro? Pelok kok slendro. Slendro kuwi ceritaku sesideman ki. Oh, sesideman. Iya. Demi lah to Rama. Eneng bocah desa kedanan aku ngono. Nggih. Masa lalu nggih Rama. Iya.
Oh aku guyon karo sampean ya sik bingung lho nok. Lah terus pundi? Kula tasih alit lho Romo. Iya maksud iki lek guyone sampean piye ngono ya pekewo. Wong aku ki wong sungkanan ngono lho. Rumiyin kula nderek jenengan lho digendong-gendong kalih Cak Komet niku tasih imut kula. Oh ngono ya. Nggih. Ya kaya ngapa bawa sisteman. Neno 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 nano neno neno. Tani handere sang peke pria bagus Neno nano kang olah budaya soban menyang kutha gedhe nenano bendera terus kayong-yon neno nano selendang kuning kang saking wukir. ya sinden sembodra iki ngene iki tadi. Sumatera, napa niku Romo? Lembut ngono. Lembut. Dadi ora kenek sampe nembang nemen barang iki ra Lho kenek. kenging kula nggih saged lho Romo jenengan niku mrikono. Saged kula. Iya maksud iki nek karaktermu ki lembut Oh, lembut, nggih. Dudu bocah kasaran ora. Nggih. Dadi nembang mangku pura ngae ora itu. Mboten pantes nggih Romo. Enggak pantes. Oh, nggih. Receh cah omongane. Swara kurang permana ing wasis hang ngungro. Dadi kuwi critane ana sinden saka desa. Nggih. Terus lunga ning kutha ki dipek karo wong sugih ngono lho. Oh nggih. Lajeng Suarane sinden ki kurang apik ngono. oh kirang apik. Terus diopeni karo wong sugih, Nggih. lah dalane aku. Lho, lewat jenengan. Ngagem perantara to. Wah, kowe iki urung mikir kowe. Terus Kedhisik pundi, ngomong Romo? urung mikir ngono. Neno nano Angungrung marang bendara Tiah Sulestia pijer ngincangake alis terus resna sesideman
apik patenono timbang perpisahan Celestia tak relangi samudana marang kula warga garwa lan praputra liwat canging alismu tak tanduran gelandang rasane hatiku senadyan wasling serius waku
sapa? Kelingan jenengan, Pak. Tenan piye? Endi? Ya kene lho, Nek. Bonuse. Ojo atik lali janjine lho sampean. Mek ngomong-ngomong nek iso nembang tak kei hadiah saiki hadiah endi? Ya iya to, tapi iki kan kudu ganten wong perkara duit ora gampang sesuk ora kena tak transfer ya kena ngono lho. Biasae lali sampean. Kowe sajakmu kok nyedek aku kangen ngono apa piye? Duh. Kula niki kan pancen tresno kalian jenengan. Napa-napa niku kula mesti eling jenengan, Pak De. Nuwun sewu niki nggih. Pas pinuju mangan, Mangan niku piring niku lho enten raine jenengan. raimu dhewe. Ngapunten. Kula wong Surabaya, ngoten lho. ngono ya. Dadi masak sak masak panci ndukure kompor niku Eneng raiku. enten raine jenengan. Iya. Dadi raiku ki ning panci terus ning kuali ngono apa piye kan? Saking tresnane kula kalian jenengan lho, Pak De. Ngono ya, Nduk ya. Heeh. Wakul. Heeh. Isine lak sego. Iya, iya. Lak bunder ngoten sih. Iya ya. Niku lho enten raine jenengan. Jadi kabeh ya ning raiku ngono. Nggih, saking tresnane kula kalian panjenengan, Pak De. Iya, Kula iya. mangan wareg. Kelingan aku. Nggih kula, ya Kowe ampun nek pas mboten turu ngono ndak kelingan aku. eling sampean bantal iku lho. Lho. Lah kok ana wajah Sun Gondrong. Kula ngoten. Terus piye terus pas nek bak aku dadi guling ngono ya. Bantal. Kok kesusu dadi goling jenengan iku bantal. Iki Iya, perkara iya. bantal sih. Iya, iya. Terus kula ngipi jenengan. Iya ya, Ndeng. Masak sak masak eling jenengan. Mangan wareg kula ten wingking. Weteng kula senep. Aduh. Barang kula noleh. Loh. Lah kok enten jenengan, Pak De. Lambimu. Nggih kan Ngene maksudnya lho. niku Wong kegawa. kuwi wong urip ning donya kuwi sing apik ki anu. Wong nek duwe kenangan sing werna-werna ki rak kuwi iso dadi kenangan to. Nggih. Mane lakonku karo kowe iki nadyan to kowe tak lokke iso dadi kenangan besok. Wah, aku karo Pak De kerep dilok-lokke ngono lho. Nggih, kula niku mboten kok menganggap ngilok-ngilokno niku mboten kok menganggap negatif dan buruk niku mboten, Pak De. Niku sebagai motivasi saya supaya kula niki dadi wong niku sing apik. Dadi wong apik niku Kowe mboten kok. ora iso apik kok wong- kowe iki tilas pura kok apike piye kok. Pripun? Tilasane napa? Pura. Kurel niku napa? Ya mong sing anu ya. Lonte. Nek karepmu apa kira-kira? Wong Surabaya niku lek ngarani purel niku lonte, Pak De. Oh. Ngoten lho. iya. Lah ning kula lek tilasane ngoten niku nggih mboten napa-napa, penting Ngono kan ya? kanggo bojone dhewe, gak apa-apa dadi konokan. Nggih to? Karo bojomu ya setia. Ya setia lah Pak De, ya lek jenengan. Iya. Jenengan setia mboten kali bojone Wah jenengan. kuwi ndak mesti aku ki wong. Sok ya setia, sosok ya ora kuwi wong ora mesti lho, Bro. Wah aku spontan kok. Karo awakmu ngono ya demen. Ndak ngerti demen tresno seneng. Nggih mboten napa-napa pancen kula niku disawang teko doan, disawang teko idean niku menyenangkan kok Pak De. Dadi apa-apa jenengan niku mesti seneng kali kula. Ora sampeyan wong rada kuru didik ya wayu. Niki pun- Niki pun berusaha untuk mengkuruskan diri loh Pak De. Ngono ya? Olahraga, mengatur pola makan yang baik niku kula pun nurutin jenengan karepin jenengan. Wong wedok ki nek kelemon kaya kowe iki wong kelemon ki nek biasane gandane ora enak. Kok iso? Iya. Kok iso ambune gak enak? Biasane ambune ora enak lho wong lek kelemon. Jare sapa? Ngur. Jare sapa? Coba jenengan cedhek kula. Piye karo? Ya ambunen. Kok iso anggere mosok wong lemu iku ambune gak enak ya tidak bisa. Wong lemu itu menandakan kemakmuran. Ruah. Sehat, ngerti gak? Iya iya. Lek wong kuri ku kurang gizi, ro gak? Rungokno. Wong kok mesti. Iya ya ndeng. Ndeng niku napa? Ndeng lha apa karepmu? Gendeng ngono maksude. Lah nek aku gendeng, lha jenengan apa? Tres ngono. Oh, wong kok jenengan niku wong sing kula tresnani minangka Pak De kula, bapak kula. Pak De, bapak gede. Nalika semono kula cilik sak adik lintang menika jenengan ramut. Iso dadi kaya ngene, ngetutne jenengan napa melih napa niku ngetutke Pak Joko. Kan kalian jenengan perjuangane. Lah iya, ngono kok aku dinyek-nyek nang kene. Ngapunten lho Pak Joko, mboten kok kula muring-muring pancen Pak Sun niku senengane mengolok-olok saya.
Tapi bukan bukan napa niku saya Memang cethuk aku bukan jadi urung masalah. Cium napa? Usirmu apa? Mok. Kapanane jenengan cium, jenengan malah dilati kuping kula. Iya. Wong kok Ora cethuk lek cethuk karo wong sepuh ki piye kudu. nggih salim, salim ngeten. Nah, Ngono tok. lha terus njaluke Ya biasane ya. dicipika-cipiki. Heeh. Ya. Wong kok njaluk Kasare. njaluk dingono. Wong niku enak kasar. Kasar niku menandakan bahwa orangnya tegas, Pak De. Mek lemah lembut mara tiba mburi mek ngrasani cangkeme. Iya apa gak? Iya aku percaya kowe tak pondokne to mbiyen ki. Hmm. Dadi pinter ngerti karo ilmu agama. Umpama ora ngerti ilmu agama, rusak uripmu iki. Ya aja ngono Pak De, maksude niku aja mbok duduk-dudukno aku sungkan karo piyantun bujel. Ora kok tak dudohne kowe jajak kaya ngopo. Lek ku mondok kene tebirenge piye dadine? Nggih, jenengan niku kan budal niku kula wong 5 to. Budal nang tebu ireng, aku kari nang tebu tebangan. Layak rupamu ireng kaya diesel. Jale kowe nek ngerti nek kaya ngene iki rak bersyukur iki enek dalile piye? Bersyukur cara dianuno piye? Wah niki tasyakuran to Pak De? Iya. Tasyakuran napa? Iki lho, mbangun kene iki lho. Oh, mbangun niki. Alhamdulillah. Barang peteng dadi Alhamdulillah. Padang ngono. Alhamdulillah. Wonten ten surat Ibrahim. Surat Ibrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ita'adana rabbukum la in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adabi lasadid. Sok sapa wong sing gelem syukur bakal ditambah nikmati karo Gusti Allah Pak De. Nanging sok sapa kufur bakal dilaknat. Oh, dilaknati piye? Dilaknat niku napa-napa perintah Gusti Allah kadang dilarang ngoten niku. Dadi dilaknat. Dilaknati dihukum karo Gusti Allah. Dihukum Pak De. Nggih. Dadose napa niki kados pagelaran menika bener pun mensyukuri nikmat yang ada. Monggo pelopore Pak Joko. Nah, pelopore Pak Joko piantun ingkang menandakan bijaksana termasuk 5R kategori R. Wah, 5R. 5R. R siji apa? Pinter. R kok B lho. R ya. 5R. Iya ya cucukmu iki lho. Lah jenengan niku 5R, kula berarti pinter ya. pinter, Pinter. bener, pener, kober, gak gampang keblinger. Lho. Iso apa Kak cateten lek gak iso? Iya ndeng. Ya Berarti tres. sepisan R mau apa, Dok? Pinter. Nyoto sembodo Pak Joko piantun ingkang pinter. IQ-nya kecerdasannya Pak De. Bener anggenipun mimpin rakyat. Oh, dadi pemimpin rakyat. Pemimpin rakyat. Bener anggenipun ngolah rasa, menerima aspirasi rakyat. Angko Kober ngurusi garangan-garangan iki lho. Rasane kue bedes iki barang iki. Mboten, maksudnya kober anggenipun nguripi kesenian. Maringi Wong ki nek rezeki. tresna karo kesenian ditresnani karo rakyate, ya ta? Bener. Mangkane gak gampang keblinger. Oh, dadi di pakuran di prinsip Leres, tegas, bijaksana, prinsip yang para aku dipegang. bedane Pak Joko apa? Jenengan mesti nyeser-nyeser Apa ya? lek karo wong wedok. Bedane gayer-gayer. Gayar-gayar apa ta? Ya isoke ngowoh ngono lho Pak De. Gayer ngono tok lho Pak De. Gayar-gayar ngowo nyawang wedok ayu ngono kok. Nggih. Lah niki leres amarga wayang niku kan ngudal piwulang. Wayahe sembayang.
warisane nenek moyang. Ya. Dadi tontonan, tatanan, sarwi tuntunan. Sapa ngerti jenengan teko kene dadi tuntun-tuntunan? Lah, aja to. Kowe arep melu sapa nek dadi tuntun-tuntunan lambemu? Tuntunan sing apik, Pak De. Nuntun marang anjoke marang kautaman. Nah, leres niku. Dadi kowe ndongake apa karo Pak Joko saiki? Sing Iki penting 3 periode. nggih. Ini mau melangkah 4 periode. Apa sing ditungake? Mboten kok angel-angel dongane, kula nggadah tembang sekedap. Apa? Mas Yudi coba A minor Poh. nulis tembang lho. Aku iki wonge nulis tembang. Yen Riko pengen Wah, iki baleni biyen kae ya. Bagya mulya. Sip. Ngiyupane payunge Pak Joko. Priyayi sing peduli sambate prakawula mula elinga karo Pak Joko karo Pak Joko pripun sik tak catet lho. Lah ya kuwi sing ngarang aku ngono. Sing ngarang sapa? Aku no. Nek gak aku sing nembangno apa iso jenengan? Iya. Nun sewu lho nggih Pak Joko. Terus to. Ya ampun, pun ngoten to Pak Joko gedeng kula. Nggih, matur nuwun Pak Joko. Ya, iki masuk bendahara napa pripun? Ya ora arep diampet kelelane. Kowe mung gedhing iki ta ora aku mesti ngenyek ta kowe iki. Mboten. Ora ya pen dhewe kono dikek awakmu. Temen ta? Iya ya. Nuwun sewu Pak Joko, Pak Sun ngeten iki. Lambemu rasa ngomong Pak Joko ora aku apa dingek kowe. Lho mboten Pak Isin aku De. ngene iki wirang karo Pak Joko nek. Ya ampun mboten, ngapunten lho Pak De. Ngoten niku mengke WA aku lho. Prop sing 200 mangkekno aku. Jale, repe. Nggih, repe. Sing ngendi repe? Yen rakyat susah, Pak Joko gumregan. Rakyat susah Pak Joko gumregan. Nggih, yen rakyat loro Pak Joko golek tombo. Mula padha elinga karo Pak Joko urip ayem tentrem bagya mulya. Ngiyupaning payunge Pak Joko murah sandang kelawan pangan iku padha perjuangane Pak Joko mula padha milih Pak Joko perjuangane Pak Joko mula padha milih Pak Joko nyobloso jaman semono karo Pak Joko. Piye? Ya apa? Masuk apa Kak? Masuk jan. Ya masuk aku disangoni. Ya kowe iki seneng mergo disangoni ora kok. Boten tegese niku kula turut bangga untuk memperjuangkan maksudnya dengan budaya lho Pak De. Aku ora ngalembono Pak Joko. Nggih. Aku tepung Pak Joko ora wis suwe banget. Leres. Iki mong-monganku sing gendongi aku cilikane. Jenengan. Ya ampun, nggih percaya sembodo Pak De. Maksudnya nuwun sewu sembarang wong sukses kok jenengan sing ngomong sih. Ya ora ngono. Tegese lho kowe kok ora percaya ta kowe iki? Lho nggih kula percaya. Pak Joko lho. Nggih kula percaya. Lek ku ngomong ke cilik dadi kaya ngono kuwi. Kowe percaya apa ora? Percaya. Lah iya ya ngono percaya. Ngomong ke cilik nggih. Nggih sakniki dados wong gedhe. Iya dadi wong gedhe ngono. Lah nggih, kan tesih kemutan kula, kemutan jenengan ngoten lho Lah ya ora maksud ngene no.
Pak Joko kuwi pancen wong sing peduli. Nggih, leres. Jadi urusan dadi wakil rakyat wong perkarane bukan untuk kepentingan diri sendiri, bukan untuk kepentingan pribadi, tapi mengutamakan kepentingan rakyat. Ya ta, jenenge dharma. Ngerti karo sing diarani apa? Wong nandur bakal ngunduh. Nandur pari ora tuku jagung, nandur jagung ora bakal tuku pari. Nandur pari tuku pari, nandur jagung tuku jagung. Dadi panjenengan iki pantes tulung. Angel kowe golek wakil rakyat kaya panjenengan iki. Leres Pak De, Pak Joko menika pancen piyantun ingkang bijaksana. Napa-napa pun titik-titik langsung loman ngoten niku. Nggih ngeten iki. Saiki coba wayang enteki pira? Nek cara kok hitung, panjenengane ora ngitung. Lha iki lho. Apike ning kene iki. Nggih, dadi los ngoten nggih Pak De. Los ngono. Ya aja los engko njaluk neh. Mboten. Maksudnya niku nggih niku wae lho sembodo Pak De. Wis sair pertama balenono neh. Nggih. Mas, nate Mas. Engko tak lebokne celik-celok. Apa? Celik-celok. TikTok. Celik-celok apa TikTok? TikTok. Oh, sing bener TikTok ya. Iki Aku nek ngomong TikTok kowe ngomong apa? celik-celok. Engko tak lebokne ning celik-celok kowe ya. Yen riko pengen urip bagya mulya ngiyupane sareng nggih payunge sinten Pak. Sene. Sopi. Engko sing Pak Jokone penonton. nah sareng-sareng Jadi tanganmu ngene ngono. wong ngeten nggih Iya. Pak Budi Kowe nggih lek nyuwun ngomong tolong ning jero mau. Wira Swara nyuwun tolong cangkemipun nggih mengke mungel Pak Joko nggih mengke kula pakai 15.000 nggih cobi pokoknya wonten Pak Joko sareng-sareng nggih kersane mboten ngantuk kali enjoy menikmati pagelaran Kisun Gondrong Yo. yen riko pengen urip bagya mulya ngiyupane Penonton bareng payunge Pak Joko priyayi sing peduli sambate prokawula mula elinga kale Pak Joko nyoblosok Pak Joko yen rakyat susah Pak Joko gumregan yen rakyat loro Pak Joko golek tombo mula padha elinga milio Pak Joko urip ayem tentrem bagya mulya milio Pak Joko matur nuwun ya ampun dongane panjenengan sedaya mugi-mugi tansah ditampi Gusti Allah amin ya rabbal alamin ana sadel nang pinggir sumur masyarakat bujel tansah sedaya panjang umur ana sadel digawe momot kembang melati masyarakat bujel tansah pinaringan rejeki amin Allahumma amin ana sadel ana sadel diwadahi tampah masyarakat bujel sedaya pinaringan berkah amin ya Allah ana sadel wis gak atik sadel entek pedae jengki ana sadel pedae jengki masyarakat bujel munggah kaji amin ya Allah ana sadel akeh sik sadele Oh iya, ana sadel neng pedah terpedo nang pedah terpedo sedaya masyarakat bujel kabeh oleh jodoh jodoh iya jodoh ki maknane jodoh rezeki leres jodoh ana rezeki sadel ana sadel pedah sigar tengah sigar tengah masyarakat bujel
Kathoke bedak. Kabeh padha bunga. Nggih, bunga. Maksudnya kabeh pokoke sing apik-apik, Pak De. Dongane niku kan sing apik-apik, lek sing negatif-negatif niku kersane dipilih dhewe ben dipikir dhewe. Ngeten niki tandane pager mangkok. Luwih pager tembok luwih rapet pager mangkok. Iya, maksudnya Tegese wong tangga teparo masyarakat mbujel ana apa-apane misale lara sak lorone tangga iku mesti diteri apa. Tanggaku lara rek tak terani panganan mbok menawa sarane iki iso waras. iya. Musuh siji niku kakean nek dulur 1000 niku kurang, Pak De. Oh iya ngono bener. Nggih. But sing enek iki sing nembang mek karo kowe kuwi dadi iki elek ya tak tampilne wong. Biyuh. Pak Budi. Wah kok kaya Anoman. Kowe kaya Anoman, Bud. Malah kowe gawe kowe poleng ngono iki persis Anoman iki. Rasa maca. Di kadawan menapa? Kadawan menapa kula? Omong mbok sing tenanan ngono. Kadawan menapa kula Rama? Oh ya ngono ta. Nggih alon to Pak Den jenengan niku sabar to pancen piantun ganteng niku angel lek nata omongan. Jenengan niku Wong kuwi ora kok ganteng jepat untune iki lho, ora kok. wong Iki kowe tak nembang. Nggih nembang. Kowe ndongake apa Pak Joko? Niki kula wau ngripta tembang pucung. Wah, Kanggo napa niku ndedonga kalian Pak Joko. Wah, kowe ndongakno awakmu dhewe dhisik lho kowe. Aku lho niki sobek kok ndongakne wong lho iki. nuwun sewu. Pancen minangka lantaran mungan. Kula niki mung minangka lantaran dadi nek ndongake kula dhewe ora mandi sapa ngerti ndongake liyan iso kasembatan kaleksanan ingkang dipun tuju. Amin. Jajal dongane apa Pak Budi? Pak Jokoku, Wah, Pak Jokoku. pemimpin yang nomor 1, bergas tur semangat, kabeh pakaryan mungkasi, muga jaya Pak Joko ing salaminyo. Amin. Mas kaya Anoman dongane apik cah ya ngono. Nggih apik to Pak De ya ampun untune niku mboten kok kaya Anoman. Jenengan niku pun ngenyek-ngenyek. Lah kaya apa? Joglo kecamatan. Nduk, Wis ora masalah, Bo. Aku najan to mbolokke kaya model piye ora ngersula mbok kolokke kaya kirik ya ora ngersula. Waton ora mbolokke kaya gethek. Lho. Kirik gak apa-apa. Ora masalah. Asu gak apa-apa. Ora masalah waton ra mbolokke kaya gethek. Lah kok iso? Lho, mergane kethek kuwi kewan sing paling ngeyel. Lah kok iso? Lho, ngeyel to. Ngeyel. Ngeyel dikandani kok. Lek tak ilokno apa-apa sampean gak muring-muring. Ora muring. Mbolokke kaya kirik ya ora ngersula, ora mbolokke kaya jaran ya ora nesu. Waton ra mbolokke kaya kethek. Lah apa? Mergo kethek kuwi kewan sing paling ngeyel. Kok iso? Lho, ngeyel. Dikandani ngeyel. Gak apa-apa aku kethek nyatek raimu. Wong kok ngeyel. Ya, ngeyel. Ika. Sinten Pak De? Gaya. Tingane pelok, Mas. Napa? Luwe aku. Pun siap-siap. Ya yang perkara wong nek perkara luwi mbok judi omongin ning umum ngono kuwi apik. Loh, aku ki wonge blak kotang terus terang. Dadi aku ngomong apa ya iku apa anane Pak De, Ngono gak dadi blak ditutup-tutupi. kotang terus terang. Timbang Jale dimpet. blakno. Lah timbang dimpet terus masuk angin. Oh. Nembang. Se ya, kowe nembang ya. Napa? Memang kurang nembang dhewe lho ya. Iya. Tembangmu ora angel-angel. Napa? Tapi Gunung Rock. Siap. Aku ki sembarang siap. Gayane sing rono lho, Bro. Yo. Oh, yo. Aja kaya ning wates kae. Lapo? Gayamu kurang los. Pak De. Ben yo kurang ngelos Betul. Di zaman rock. Oke. Pengendange semua ngadine iki. Yo. Di zaman berjuang
delosor bareng lho. Delosor. Lungguh. Wah, kowe jan diomi mendhu ning rawak. Sikilmu digawe sikil lho, dengkulmu. Ah, ya ngono. Iki lho omongan apa sikilmu gawe sikil ya apa? Maksudnya dengkule digawe sikil lho, Deng. Ngene. Lah ngono, Deng. Heeh. Ya bener, Deng. Iya, Tres. Ngapunten pancen kula gendeng menika stres. Ah, mlebu. Ora maksudnya kowe gayamu sirahe madhep rono. Lah ya ngono. Ning sirahe madhep rono. Kaya akeh lho, kaya penyanyi Malange lho. Apa? Penyanyi lawas biyen rock lho. Lah iya. Ya ngono kuwi le nyanyi ngono. Kok asu, Pak De. Ora apa-apa jan kaya kirek kok. Kowe arep kirek ora ada lho ngono. Aki tendeng gek ndang nyuwara. Weh, jan goblok kiramu iki. Kene lho blok kowe iki siramu iki Mas ning arep blok. Jancuk. Yo, Syukur bisa nyawa. Kuno desa dadi raja. Dere ora ilang. Kene maca lama-lama. dangdut deng. Nek gunung panjang yogi. Ya apa kurang hot. Ngene iki kurang hot. Demen aku. Aku ngelokne kowe demen uramu. Ayo lumayan wae. Kok nek mencolote lho, Deng. Lumayan apa kok kitiran ae lumayan Gusti, Gusti. Ya. Sekarang bisa nyawa gunung desa jadi raja. Hei, urung wae kowe lungguh. Ora tak bayar kowe lungguh. Ora gak bener nanda. Ancamane. Piye ngono. Lah oleh ngelokno aku saenakmu dhewe karo dia. Ya. Nang dhewe ngilokno aku saenake dhewe ngono. Iya lah ngelokne mau. Deng ngono. Ndeng ki apa? Ndeng ki tegese apa? Mudeng. Alalah. Kadung konangan gedeng ae dadi mudeng. Sapa iki gandeng aku? Ya aku to jane iki ngono. Jenengan nembang. Lho ya ora maksud iki karo nanda karo dia ki lho. Wah nggih. Nanda mbek dia iki aku biyen ya sakmono. Elek kowe iki sakmono jebrat ngono. Apik biyen. Wong kowe ireng lho kok. Heh? Wong kowe ireng lho asline. Tapi kan manis Mas ya ireng. Iya iya jane. Ya kono. Napa? Nyedek aku ae. Mangko kok nyedek. Risi aku Saiki nyedeki. gak oleh nyedek. Repot aja jenengan iku mencela-mencele cangkeme. Wah. Duh. Ya kok bisa. Sindan sak jagat iki wani mencela-mencelene ku amak kowe tak lha. Lah kok dhewe enten besti kok. Sehati. Dadi ro karepe. Iya iya. Ngono. Wong sampean tak ilono ngono ya seneng. Ya ora. Mergo aku ya demen karo kowe. Lah iya, aku ya seneng karo sampean. Nembang. Ndak. Kowe nek Mbak Prabu demen aku cemburu ora? Mboten. Gele-gelan krungu apa gak? Nandae gak arep karo sampean. Kok cemburu? Kok cemburu, Sing nampani ku lho ya mek aku. Padahal iki urung tau enek wong ra gelem karo aku, urung tau krungu aku. Asline ya nolak kabeh. Tapi ngempet. Sampeyan kan gengsian to, Pak De. Maksudnya gengsi piye? Ya malu upama aku lek ditolak. Sopo kon kisana? Ngono nek jenengan. Kabeh dibabati pokoke. Kakre ngono. Kowe ngomong ngene dirungokne wong rapik, garekake wong napa? Ya gak ngono pancen
memang dulu panjenengan itu ngentek-ngenteki paribasane ku sapa sing gak gandrung kali jenengan? Sapa sing gak seneng karo jenengan? Kisun Gondrong 40 tahun yang lalu. Ndasmu kuwi. Lah bener. Jangan sombong lho. Rikala semono melaku sak melaku gagah piadeke. Cobi jenengan saiki ngoco. Aku. Lah tak koconi aku dhewe bingung arek aku ngoco kok tak ngoco. Jenengan iki. Eneng lagu metle. Metle. Lagu iki ora wong syukur lagu. Apa kok nembang metle iki rangkaian lagu penyanyi 15 lagu. Enteng. Mek 15. 15 lagu potong-potong ya. Enteng bisa. Ndak, kowe lek tak takoni, kowe ndak cemburu, muni mun cemburu lho. Lah, boten kok. Krungu gak pisan Kas. Yo iki arek jujur, Pak De. Wong arek enom wis gak arep. Kok meksa. Dia cemburu, mbok menawa Prabu seneng karo Pak Sun, dia cemburu. Mboten, Mbak. Jenengan tekne. Wong loro wis gak cemburu. Iya. Bu Ani lho wis gak cemburu. Lho ah. Kok iso lho jenengan ngono kok kate sia-sia Prabu. Yo, saiki aturno tembang metle ya. Iso apa ora kowe, Po? Iso. Urut-urutane ro. Ya gak ero. Ya ero Pak De, kan panjenengan ajari. Iya ya, coba metle garapane dhewe diaturne kaya ngomong. Semakin malam iku semakin Cerah, cerah, cerah. semakin dingin. Iki saya kebuka dadi alamange rada peteng titik. Nggih, sakniki kebuka. Alhamdulillah. Nyekseni Pak De. Luwih becik patenana timbang pepisahan. Silakan solisnya tak remangi samudana marang kulawarga garwalan praputra. Nangis sak seningan nangis
wong sarwa pantes iki pancen bocah iki narik kawigaten. Dalem. Wah, matur sembah nuwun. Urung-urung kok manyali. Matur sembah nuwun panggih. Mugi-mugi tansah pinaringan kathah rejeki, pinaringan sehat. Mangke malih nggih. Engko dikira ora. Apik-apik, sampeyan iki sarwa pantes to. Mlaku ya pantes, joget ya pantes, nembang ya pantes. Dadi lah bingung boleh nyaleke dhewe tak. Dadi sampeyan sarwa pantes, samu barange sarwa luwes ngono. Ngono. Nggih, matur sembah nuwun. Bedha rebutan pengen ngangoni kula. Apa iya? Iya mengko diaturi tembang sing penak. Ning sadurunge sampeyan rak didikane Pak Joko to. Nggih. Dadi saurarane ana rasa panyengkuyung ya karo panjenengane. Ha ya ora ketang apa donga iso nyengkuyung marang panjenengane, ngatur semangat marang panjenengane. Ana wujuding tembung ya ta? Tembung Sujoko Adi Purwanto. Bapak Sujoko Adi Purwanto menika wonten jarwa dasane Rama. Ana jarwa dasane tembung. Wonten. Nek cara didawake piye? Upamane kok gawe es apa kok gawe su? Damel su. Su, ya kena. Su niku suh jejet wengkune kutha Kediri, maksude jarwa pager wajane nggih Pak Joko menika. Oh, beteng wajane Pak Joko. Betenge Pak Joko. Suh jejet wengkune Kediri iki panjenengane Pak Joko. Nggih. Kuwi su ki kok tegesi suh. Suh jejet wengkune manggon ana Pak Joko, pager beteng wajane Pak Joko. Nggih, bener kuwi ora kleru. Kutha Kediri ya, Nok. Nggih. Banjur ana tembung jo. Jo niku jangka jangkane kabeh kelakon ngenaki atine rakyat, terbukti sampun 2 kali 3 kali. Oh, 3 kali. Ya, 3 kali. 3 kali ngasta wakil rakyat. Iya, kuwi apik ngono ya ta. Dadi jangka jangkane sarwa kelakon wis ngasta 3 kali ngono ya ta. Kuwi nandhake wong ditresnani karo rakyate kono. Nggih. Iya, iya. Terus ko. Kok angel metu-metune. Kok niku kokoh, kukuh, bakoh, tatak, tetek, tanggon piyantunipun Bapak Joko. Wah, dadi kukuh, bakuh, tetek, tangguh, tanggon. Oh, iya iya iya. Terus Napa malih? A. Angrungkepi, amayungi, amadangi, anuruti, anresnani, angemongi, angopeni dateng warga masyarakat. Ngeten mau sangun malih matur sembah nuwun Pak nggih. Matur sembah nuwun nggih. Perkara angopeni perkara ngono. Dadi ki mang A ya lho. Tasih A. Banjur Dikir donga ora pegat sembahyange marang Gustine. Piyantun ingkang dana weweh sembarang-barang diwehne. Kuwi di banjur pur. Pur niku napa nggih, Mas? Lah kowe wis wani jarimu tak tarik ki wani kok bareng goleki pur kok angel. Purwa Wadya Wusana. Purwa Madya Wusana maksude ya. Purwa Madya Wusana netepi janji kang wis diwedarke
Mbuktekke apa kang wis diucapke tan sulaya ing janji. Iya. Dadi kabeh iki sarwa terbukti. Nggih. Apa sing dadi janjine masyarakat? Sampun sing kang Kepara ora janji diwarni. wae panjenengane wis maringi no. Nggih. Buktine rak iki dibangun iki ya bukti iki ora kok mamrih apa-apa. Perkara iki ya ta? Nggih, Bangun leres. budaya kanan kang peteng dadi padang. Ki mau ora? Pur. Wan niku wani. Ngono tok. Wani bela rakyat kecil dan memperjuangkan ketidakadilan. Iya. To. To niku to. Sebab niki pun wancine, Pak. Tata sebab kon wancine kok. Pun wancine kula nembang. Ya tegese wancine Pak Joko untuk mempersiapkan periode yang akan datang ngono ya Nak ya. Muga kasebatane sinadya sebab arep digapa uripe awake dhewe iki ya gandel panjenengane numpang ana emper kamuktene Pak Joko. Nggih, leres. Saiki tembangno jane anu iku dilewatne rasa sayang utawa rasa cinta. Ngono maneh bunga sekarang aja nganti Pak Joko nglokro, ya toh? Ero, bunga sekarang. Ero. Merat